dombrek. Yo sing kalem iki campur sari lho, Guys. Ya toh, kek mang tabur tali kotangan jorok-jorok lagune to. Sing jorok ya pikiranmu. Lagu sing penak dirungokne nggih to, Bu. Contone. Lagu sing kalem-kalem kosidah, droh ya Bu ya. Ben adem mikirane. Yo madhep Rengas. Yo. Dokormu. Tanganmu lho. Lho yo ben ngomongi bose. Yo sing kalem-kalem ben piyayi kene iki mendengarkan yo ben krasa. Arep teko ya. Siap kan? Saweran ya, Guys. Ya. Sorry apa ya? Bojone ayo kerasan. Kalem-kalem ae, rasa rame-rame. Sing kalem. Potongan kok mentok dobolen ya. Siap Mas, dol mikmu salah nang kok. Udah. Golekne gawean kancane nek. Lah ngene lho, kan penak dirungokne iki lagu opo. Geraja Yeah.
semplah wong kancane kon. Popral ya.